Ndi? Tak jebel kae. Ndi kula nih? Tak jebel kae tak sogrok iki. Nang jero. Isi yo. Jero ndi? Kuwi nang kae sogrokan kae, jero kae tak sogrok. Ndi sih? Dhuwur sih kuwi sogrokane. Isi. Piye? Iya. Isi. Isi pancen dedak, pancen lho kae. Cuma Iki. Menenya. yo cuman tolong. Iki. Ulo tak kempret kan? Itu jeli. Ish. Oh, wis kena kae. Dadak kempret kuwi, Kang. Dadak kempret kuwi yo. Jeli cilik. Oke, Tembusnya ndi? gawe dhuwur. Patang iki. Isi nang ngono kok. Iki. Dadak kempret to. Iya. Jeli cilik. Apa jeli? Ish, Iki kan apa nih? HP ini. ulo jeli. Nek dadak kempret. Jeli.